Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana dulur karo Bandung. Halo, iki sore-sore. Halo Capri. Ayo lur, Bandung arep ndudokno omahe Bandung. Wis sampe tekan ngendi iki yo? Lur, nah. Tereng, kamare Mas Angga wis dadi lur. Wes alus langsung. Kamar Elis lho rasline iki. Kamar Elis lha saking mosok Elis jenan, berarti Elis karo Kang Men. Soale Elis iki nek turu iki mesti ndusel sing enom ra gundusel aku mayak iki. Wis mari lur. Nah. Wis alus kabeh jane wis mari pamiri. Wis mari alus kabeh. Wis lho sing kene ya wis alus, kono alus, alus wis. Nah, sing kene iki ya ngono lur lho, wis rampung diaci. Nuh, kene ya wis bar. Wis rampung tekan kene iki ya wis rampung karek masang pintu. Ngene wae sik, Lur. Sik ngene wae sik, sesuk gampang. Nek riyo-riyo sesuk engko lek anu gampang to jarene nek lebaran iku Mas, lawange dibuka sing ngombo iku rezekine mlebu kabeh. Ya iki ora usah pasang lawang sikik wae. Kangen alur, wis pasang lawang ben rezekine akeh ngono lho. Nah, iki ya ngono wis rampung lur iki, wis rampung. Iki ya wis rampung kabue lho. Wis alus. Wis alus. Karena sing kene iki ya wis ra bantere, gak rune anakan kotrek iki nang kene. Oh, anakan klarep iki turu nang kene. Nah, halah-halah, ilah, jan kula keter. Lur, iki ya wis rampung. Lho, wis rampung kabeh iki mengki lho. Wis rampung. Alhamdulillah, bersyukur banget. Bandung ki alon-alon asal kelakoning kalem-kalem ya lur ya. Ora usah nubrah-nubrah. Nek nubrah-nubrah mah kejungkel ya lur ya. Nah iki wong bedete Bandung kok kate nubrah-nubrah sing kepiye? Kok ya wis alon-alon arep mlaku lho. Ki peteng ya lur ya. Peteng lur gak apa-apa ya lur ning sing penting padha bengone ngarep mau kae iki lho, wis diati kabeh lho. Ki kamare Mbak Vela iki lur. Karena Vela ra seneng wedian. Heeh. Dadi yo cendelone. Wedian dadi cendelone cukup cilik wae. Mergo wedi dhewekne nek ngene kan cilik nang dhuwur pisan ra ketok. Nah, ya lur, wis iki wis alhamdulillah. Wis kabeh iku mang berkat supporte jenengan kabue akhire kalem-kalem selangkah demi selangkah Bandung akhire sampai tutup ngaji iki wisan. Ya Mas ya. Duh, iki yo. Kangen lur. Pokoke liyane iku wis gampang ta lur dipikir mburi sak nutut-nutute wong awak dhewe iki lho lur. Kasarane iki ngene iki to. Alon-alon kok ono rezeki sithik tempukno iki, rezeki sithik tempukno iki. Gak ngono ta Mas enggak? Nah, nane saiki grubyak-grubyak-grubyak enek njeglek jebrak bongko modiat tambahan setrop. Setrop tenan rasake. Alah, jan. Lur, Bandung iki duwe anu lho. Keren anyar. Lah lah iya to. Tak kandhani lur, winginane iku aku nyar-nyaran dene iki pesen keren. Luweng duduk keren, Mas. Oh, nek keren iku sing bunder ngene iki sing tipis nang pasar-pasar iku lho. Iku keren. Ha nek iku jenenge luweng. Bandung duwe luweng sadurunge Bandung anyar-anyaran aku rene ya Mas yo kae iki yo. Anyar-anyaran aku rene kae lur, aku iki pesen dipesen kelek Suroso. Lah wingi iki lagek tas garing ceritane. Nunggu giliran kan lho lur kan sing pesen kan akeh ngono. Nah aku iki nunggu giliran, mari ngono. Ha iki wis dadi ayo tak sudokno. Nah ini dia luwenge Bandung Gomez iki meneh jagani nek Cak Bambang sunatan. Meneh nek Cak Bambang sunatan iki adange iki nok kene lur, mergo iki cangkeme ombo dadi kayu semene kae mlebu mlebu bledeng iki lho. Lho, mlebu cangkeme ombo karang ya iki ditutupi ngene iki. Nah, lho cairang. Wingi iki wis tak cacak, masak iki wisan ngarep tak kei banyu, mburi banyu. Wong ora ana sing dimasak yo. Yo masak banyu ae. Akhire genine tak lebokno. Genine tak lebokno. Ka iki ne luwange tak anggo masak iki tak jajal iki pinuk nglintir sampe teko mburi kono. Dadine ngarep panas mburi panas. Ngarep umep mburi kemrengseng. Dadine ngarep nggo wedang mburi nggo adus wonge. Wonge sak wong-wonge diwedangi. Ceritane ngono lha iki. Iki sing kanggo iki nek nggo masak-masak sithik tok, ngono nganggo iki, ngono lho lur. Ha iki mbek ngengeti jangan.
iki mang sisane Pak Tukang kemang iki lho. Jangan sing iki mang critane tak esengno sawi to, Lur. Lebokno kabeh sawi, Mbak. Iki mang tak critane tak esengno sawi, berhubung sawine sik turat, tak campur, Mbak, jangan sing wis satu dinani. Ya, Lur, ya. Ora popo, Bandung ini doyan kok. Doyan ngene iki, mubazir nek dibuang iku ya. Sik ngenten iki umep diluk kok Mbak mbludak. Mari iki mubazir nek dibuang. Meni ditukokno tempe, diiris-iris diwugurno meneh. Cek dadi sampe pendak dinane. Kok meneh kape entek diirisi tahu dadi 3000 dinane. Babar ngurus pokok sing penting arep kok ya. Sik enten ono diluk ya. Aku tak ngumup niki dhisik, Mak Ija iki lho kora-kora iki gak ro, iki kok gosong sih doan. Mak Ija kora-kora. Ya Ja ya. Ja kora-kora ta Ja? Yo, kora-kora aku sing resik Ja. Cinta. Halo. Skarp-karpmu dolinane dhewe kono. Nah, iki Cak Bambang lho. Cak Bambang iki lagi nyirami tanaman. Tanamane banung disiram ben seger. Cak Bambang. Lagi ngopo kowe? Nyiram tanaman. Nah, iya wis seru kok aku ora takon. Wis seru. Nek nyiram tanaman aku seru. Nah, ya sing ngono sing keploh menak seger. Iki anu wis gede-gede, Bu ya. Ketok ijo-ijo. Iya, wis dhuwur. Tomate barengnya wis dhuwur. Tomate ya wis dhuwur iki. Lho, karepnya gaki. Oh, lah iki sing nang kene mau diarling nang kene iki. Karepnya gaki iki, Bu. Heeh. Sesuk anu tak njogak njaluk bang nang dhuwur. Ana pucukan-pucukan pring ing kok diseplatoki, dilincipi ing sore nang kok dingin ini iki. Lah iki kok ana sing turu-turu banget iki ngopo to? Nah, ini lho. Ojo ndeglek. Undak-undakane mari direparasi iki lur ceritane. Undak-undakane ceritane iki Bandung kan nek ebam kan sikile dawa. Nek munggah iku ngene. Ngene. Hale aku tekan dhukur yo. Nyenyek tun. Nah, saiki nek aku saiki munggah penak. Siji loro telu. Ora menggos-menggos. Percaya ora? Ora menggos-menggos, abisane iki sampe. Wah, tekan ndukur wis nyenyek, wis kaya medhun. Ngene iki penak. Wis kok ngene iki kok pinter lho ya. Iki nang ndak-ndakan sing enak, lho. Soale sikile ora dawa. Wah ora usah nyek ngono kuwi njukan. Mosok njuk sikile bojone dinyek ora dawa. Lah kowe mbiyen piye gelek ragun sing dawa sikile? Lah mbiyen iki kae sikile dawa. Iki larake sapa iki? Hah? Larak. Larak kok iki wingi digolekne Cak Bambang. Arep tak kekrekne gurung kober, Lur. Sik penggaweane sik akeh. Ya jarene sik iso gelek kayu ning dhuwur. Oh iya. Anu yo, nggih ora usah ya sik ya. Gawe omah kayu dhisik. Omah kayu sik ya. Iya. Gawe omah kayu dhisik, engko ben gawe omah kayu terus gawe. Apa terus gelek kayu ngono. Ane engko kadung garing eman ae ini. Kuwi iki nandur apa sih lombok ya, Mas ya? Lombok iki, Lur. Ini sing cura-cura wingi. Oh, ternyata iki dikit lombok sih, Dan, Lur. Lho. Lombok. Iki lombok, saya mendukur kini lombok. Iki dengar-dengar wetek pam iki. Lombok, lombok. Lah iki tak tandurne suro lho. Tak tukokne suro, ora tak tandurne suro, nandur suro sing nandur iki buakule kae. Lho, tak templekne kene ya lur, cek mrambat munggah. Cek randoyong. Lah iki ya wis gedhe lur tomat iki lho, sakmene wis en. Dilungkas semua iki Bandung. Ha iya, kaya gak kan. Kaya gak iso sesuk gak cagak. Lah iki kacang panjang kecipir wis mulai dugu-dugu iki lho. Iki karek kacang dawa iki Mas. Nah iki stroberine lho. Stroberine wis mulur-mulur. Stroberine lemu-lemu. Nah. Sip. Endi iki nang lemu. Nah, sesuk iki nyengkakno lho, nyengkakno meneh sik nang gedhe nang kene jangan. Gopo sik jangan lho. Kan njangan nek panen dhewe iki seneng lho. Kandhane Mas jangan iki terus mangan iki ra kate sego. Jangan tok. Jangan tok. Mergo seneng e. Koyane piye ngono terus nikmat.
Jan, sip tenan. Iki sapi nganu iki? Sapi daging. Tapi sih urung daging lur, Jan, lur. Sih urung daging, sih balung. Sih kuru-kuru. Sabar ta Mas Angga, sesuk lah yo. Lemu anjen nandur ki yo alon-alon. Ora njuk ditencepke langsung dibadok. Ya. Iki sing ditanduri lur. Nek opo sesuk? Kebune Bandung mulai rendu ijo-ijo saiki lur, wisan lur. Wis. Iya lur. Ya iya dong. Bandung ijo royo-royo. Nah lor, iki lho, sawi dagingnya sak mini-mini iki tak pindahi. Jane mono sik kurang gedhe dene Bandung ora sabar tak deloke uji nyali. Nek sik cilik ngene iki dipindahke njuk pertumbuhane kepiye? Kentet kok sampean mari. Yo ora to. Ah, Bandung iki kentet kan biyen iki salah dalan iki biyen. Jawa yae, jombeni susu, jombeni tajin. Dadine pole yo ngene. Mekrok tok gak dhuwur. Mekrok tok gak dhuwur. Aduh, mang wis. Nah, iki kan pinggirnya stroben, terus ngarepe tak kayak suawi daging. Tidak apa-apa ya lor ya, kan dewe-dewe iki lho. Ini lho lor, ini tak kayaknya sawi daging. Kone ya podo dadine kan podo lemune, wah jos. Situ gugonan jombuan, situ gugonan supermarket. Stroberi ini nang supermarket. Ayo, burung asusah. Siapa? Tuh, kon kok wani-wani karo aku, Fel? Wah, jan iki pelanggaran. Kok gak ketek ya? Wah, jan. Kene otak goyang banyu dhewe kowe. Nah, lur iki nandure iki wis katene mari tak tutupne dhisik ya, lur ya. Wis ora usah melok aku sampe bengi-bengi kok mesake. Ya lur ya. Ya cukup sampe nek videone Bandung tak dongakno kabeh dulurku semoga seger kuwarasane teblaine para rezekine. Amin. Dan dimudahkan segala macam urusane. Selamat menekan ibadah puasa ya lur ya. Selamat berbuka mari ngene dilungkas ya lur. Ngenteni.